Nggih, Mas Kojal matur nuwun ngene ra piye. Wis kondur ta? Oh, Kojal mulih. Wong omahe digawe kok mah mulih kok. Ora cetha. Menika pundutan saking Pak Ustad, Mbak Sukimin karo Mbak Apri lagunipun Megal Megol. Yo, panjenengan jumeneng wong loro yo, Megal Megol. Langsung mawon sok Megal Megol tetos. Siji loro telu papat sikil lenggah ya ajak nyaruk bareng lasiramane rasa gagah sembuhan jaka dua kali diabani siji loro telu papat sikil gedruk ajak nyaruk bareng tangi ramane rasa gagah sembuhan jaka terune petak Mbak Wida kalian Mbak Maratus jumeneng walang kekek yuk edai kali Mas Kimin bawa caping gunung mboten sawi jenggleng. Ya. Satu pasang. Jadi Mbak Maratus kali sing enom tua. Mbak Mimin, Mbak Wida kali Mbak Apri. Wong tuwa malah semerah ya Mbak Maratus. Iya no. Wis rakokan pepinginan. Rakokan pepinginan ra Wis tuwa iki ngarah apa? Mung kari sabar lan nrimo. Dapure Mimin kok sabar. Nek
nek foto yang resik melet ngono iki genase. Nek jasmani saya tuwa rak saya elek. Terus Nek babakan rohani sansoto ki malah sanso menep wis ora kekian kepinginan dunia wis mungkur gara-gara mikir akhirat. Lah nek apa-apa tuwa ora apa-apa. Nek sing enom mesti anteng, kalem ngene ya Mbak Wida Nah, ya. Ora mungkin. Bukan seringat kuwi kok. ayo diaturke. Bagong metu-metu karo gawa kopi ya. Bagongnya metu nggo kopi ya no Mbah Beke ra metu ra lega. Lagi. Oh, gapir. Bablas. Pak De kok ya gelem Pak De. Aku iki jane pengen ngerti suarane Mbah Min lho, lek meneh ndi. Piyayi sak Al-Falah iki Mbak Apri Mbak Min. Nggih. Sing paling diwedeni lan sing duwe sekolahnya asline duwe Pak Tio. Lah sinten? Mbah Min. Lek men iki sing duwe Al-Falah. Oh karo Pak Tio wing jangkar. Pripun? Oh saka Werkudara kok lek men iki. Sing tukang bangunan kepala bangunane jenenge lek men. Oh, wonten mboten menika? Enten no, arep nonton iki sinten? Aku ngetokke kelir dawa iki lek ngene. Sesuk ae. Pak Tio digetak. Ya wong kuwi syaratan, ha ya ora apa-apa, saka tresnane nggih. Nek ya rampung gaweane kok iki bengi iki ujupe peletakan batu pertama ning jane asine ngunggahke blandar. Lah iya, gandeng wis cair 150 diblakake. Iya. Lowong. Iya. 150 ya, Tru? Heeh. Wah, nggo apa? Nggo bangun. Iya no. Nggo apa? Ya, kaya apa diaturke? Urut saking Mbak Wida, piye, Wid? Oh, gareng. Gareng. Iki jane ra sanggo garenge ra apa-apa. Wayang saiki ra nggo gareng ora masalah. Ngono terus iya no, Petrus bakong ae. Ya aja aja piye, wis pokoke. Ika lho, niku Pak Sri Setyo ngendika garenge ning kono. Lho Mas Diarso. Pak Dias. Bengi iki kok pokoke Pak Diarso kudu nembang. Aku kangen suarane ya. Jane sakniki yo gabung mriki kok. Engko bar Pak Diarso karo Pak Latif, oh berdua karo Pak Latif. Dari apalah ki resik-resik kok Mas Diarso ki malah peteng dedet dhewe ya saiki kok. Lah wong kuwi anu kakekane nyemprit kok dadi. Kena kesispaan dek iki anggere ngatrun. Wah. Anggo corong tua iki banter dhewe sak Al-Falah ya Pak. Oh, percaya. Iya, monggo Mbak Wida. Mas Pengging pengen jenggleng. Aja ta jangan. Cah kerujukan ki mau sing kulite putihmu nanti kok terus renek. Sinten lho? Sekaring kedaton. Bagong nyapat. Apa yang nek bontot mesti nek sekar. Ya seben. Janah ra eneng iki. Wis mulih. Mbok pun kersane bagan kok menom-menom kaya ratang lumohi ta. Lho ngene lho Mbak, sampean aja salah penampa. Pripun? Penggemar itu boleh. Jadi Mas Pengging di penggemar dhewe, bontot di penggemar, Rinto di penggemar. Sinten kata? Saatase Rinto di penggemar. Jaga. Rinto di penggemar lho nek ngene. Sinten? Wong nanggapi le jagongane ra mudeng kok. Pokoke anggere anu nek pas lungguh ngaji anu tutuke ditutupi nganggo anu kuwi, ya kuwi. Cadar. Sesuk golek ana. Oh, Ya, nggo PR. Wong ora gelem aku. Sapa to ngomong to kuwi ya senengane ra. Aja ta cak. Yo, Ayo ora tok buka aib kanca sedulur. kok aib to? Kowe salah. Lah Mas Rinto niku larang Enggak. aku kok. Oh, jangan. Lah kuwi lho presiden buruk iki nek do ngene iki lho. Pripun meneh? Aja lho,
kita itu sebagai pelayan masyarakat dalam hal segi hiburan itu boleh punya penggemar berapapun boleh dan penggemar itu hanya menyukai karya kita. Lho wah, Mas Rinto nek nabuh kok lempeng banget. Wah, golo kuwi sapa jenenge? Pengging nek nyekel saksofon kok jan wah jan ketok banter seru luput. Seru luput. Kuwi ngono kuwi boleh. Darah kula penggemar rahasia. Boten. Saya. Cah tertib keluarga. Syukur alhamdulillah. Sadiran ya untuk penggemar ngerendeng deh. Ya, engko ditekek kaya pengen joget ket mau wis obah. Anu Mbak, Sajane ra jenak niku lho. nyurati kula Mbak Marati. Pripun, Nyurati pripun? kula. Mas, mengke kula jogete gara-gara mawon. Ya. Oh, nggih. Kek mau nggih aku lho ki. Nggih. Aku pengen joget karo Bu Win ngoten. Wah. Saploke akur sakne. Yo, Mbak Maratus. Yen memajang mung karo janur kene Yo, sinden daden-daden iki Mbak Apri. Banter iki mesti. Yo Mas Apri yo Mas. Kali. Tawaranmu ngejakne ndeles ngene sida ora? Sapa? Apri Rumimin. Pak Dalang lu dari kita ndeles arep ngopo? Wingi bibar anu kok ya watuk. Lah nggih. Lanjut. Niliki debit wedi. Iya. Guna Nah, saiki Sukimin. Mas Sukimin. Panjenengan para oke lek kangen to. Niki nggih teman kita ada yang sangat kangen kali panjenengan. sinten? Mas Sukri Hono Coroko. Piye? Ketoke Mas Sukri ki senengane ya ngene-ngene iki kok. Kandhane. Kayak ngantek diriwangi megah rabine mergo sing dinten iki sasine di antara dua itu sapa? Yo, milih Apri Aiding Mas aja karo aku. Lah ngopo? Wis tuwa ngono wis ra patek tak tengen wis ra. Mane-mane seduluran. Ya nek aku gathuk nek kok ora rak malah Sulaya. Ya ora bakal gathuk. Ora gantung. Magnete berlawanan. Pak Topo nggih kangen, Pak. Nang tecah. Mbok Dedek ra dibuli nang panggung. Ora nek wong bully kok. Menika Bu Dwi kita saya lenggah lho mungkin. Oh nggih. Oh, butuh mengke ya anu Oh, bulet Dewi ta. Nggih, siap. Budwi ya nggih. Sakmenika minggah panggung Budwi. Kae Dewi loro kae iki angger jagung ora iso dipiyak wis ben. Ibu-ibu kok. Heeh. Duwine Pak BG karo duwine Pak Angto. Heeh. Kula nggih duwi lho. Duwi ora Ora duwe dulek. Yo. Amin. Pacitan. Aku jane nek dikirim kesempatan iki suaraku ya apik lho jane. Ora tau dikai kesempatan. Apik nek ora nyuwara. Jas. Mano sarwi nek dihati-hati ku malah rada liyer ya nek dihati-hati. Gulu menjingi iso munggah mudhuk kaya wong sepot jantung. Kadang kalau wong nyuara kudu ekstrim sithik ra apa-apa nek terlalu ngati-hati ku malah liyer malah. Senengku melu falah ngene iki lho. Iya, Lek. toh. Kalau menjinge dadi ra ketok. kok anu Pak anu Mas Apa? Mbak Mimin ini kok saya suwe kok saya anu ngono Piye? Makmur isi ngono lho. diopen kok ya. Lah iya biasane iki ndek ben iki krempeng kok Riyen. dodo barang saiki isi Ren wireng ra iso dandanan iki iso. Aku kelingan. Nek wis tau dandan ning pas rondo kroyok laler wis tau. Dia mboten menungso koyo larang batang kok. Lah niku ya lebih-lebihkan diperbola kok.
Ya Mbak Wida. Monggo Mbak Wida. Panas udan iya Mas Anggit yuk suara sulit tumandang kucur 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 bareng ngono Mbak Apri ling ngempul sregep ya. Oh iya. Semen wong wis Spirit, Pak. Spirit. Sing ora perasaane Apri kuwi. Perasaanmu itu, Pri. Lah kula pun ditinggal karo wong Sambeng kok. Mbok wis to Pri wong kabeh ndis. Aja digeramne cah. Kayak anake Pak Gede lho kae, ponak aku lanang. Iya. Ning lek tresno tenanan lho Pri. Ya apa? Kowe melu cakrang lirat ditutke melu cakraning ra. Melu Bang melu Pak BG ditutke melu Pak BG. Yojo ya. Ning Yojo ya ditutke ning Jogja. Nah, ning ngene Dik Seno melu Dik Seno ditutke. Ya upama ra iso bersatu ning kene ya sukku nanti di pintu surga ya. Ayo nek mlebu rono. Nek gerakmu anguk ya kudu ngarepe tok ya. Yuk lanjut. Sokor bisa
gelak. Delang tutung, tang tutung. Dot ya. Gelak. Nek bontot niku dinteki bontot iku. Bontot nek karo garing wis gedhi ora jamak. Ha iya ta. Menengo. Bocah iki nek jaba iso bengok lho. Kekrek lambemu engko. Wis gake boding karo bontot. Waduh. Wah, apa iki? Iki ngapa? Waduh, empuk. Empuk iki. Ya, nanone. Kaya ngene kebiasaan Bagong Guru, Mbak. Nek rampung dicepetke nek rampung. Ah, nggih sing eca ngoten niku. Iya. Masuk le. Ki mau lagune. Lho, saiki saking pundutan kelawa sonten kersakan podang kuning nika kula nyuwun swantenipun. Mumpung ana gendhukku Eka uget-uget iki. Mas Haryanto Tomang tasis tiang mirsani umbiki nggih kula kinteni podang kuning Mas Eko Suroso Kumarang Tebak Keramat menika nggih nyuwun lagon podang kuning Pondok Ungu Tasewungan nggih pangadinu nggih Mas Mentus Trisnyono nyuwun lagu nggih Mas Tris ugi Pak Haji Suwanti Iyasa Sumarto nggih ya pandemen Bagong Guru saking kula Tumarno WKD
Jawa Barat nyuwun tembang pamer bojo ingkang nembang Mbak Eka. Nggih, mengke kula kinten nggih. Nyuwun lagu Gedhe Rasa Pak Dalang nggih, mengke kula kinten nggih. Pak Dalang nyuwun lagu Kangen Nikeri. Saking Menthek, oh Mas Menthek. Mas Ratmo siji, Pak Dalang, kula warga Pampringan Timur Alpala nyuwun langgam tresna sesideman. Mbak Eka, monggo dipersilahkan ke sana. Yo Nduk Eka, Nduk. Yo gerakan sidik-sidik ana kabeh iki. Ya men. Ya men bergerak jane. Lah ndi meneng ae kok. Lah mlaku rene mun ora gerak apa jenenge? Mesti iringane ki kok ya bergerak yo jogetan ngono lho. Jogetane piye? Engko ya berjoget, engko ya berjoget kok. Ngomong kok pelipat-lipatan. Nek ngomongi lambene ra tek ombone kemuru iso ngono ya. Nggih. Piye nduk kuwi? Trae angel lah sing ngomong trae. Ngono. Karep kula niku pengen berbicara dengan lancar. Ning mesti kok mesti kepleset, mesti keselowi nyapon. Aku jenenge yo bingung dhewe kula niki. Oh lah, coba engko dioprasekke rada diambake sithik nduk. Nggih. Berapa setar wis dadi rada rame. Nggih, nggih. Heeh. Ya ngaten kok Dek Mamen. Dadi. Mamen Mbak Mimin Mbak kok mamen Mimin kok mamen. Kita ora ngendi. Saiki digawe sing mat banget Mas Anggit. Suarane khas Mbak Eka men ngerti. Iya. Suara kasihan. Dang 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 dang. Suarane Mbak kan kasihan. Kok mah arep ngendang apa piye? Ya ngendang, ya ngendang. Ya ngendang. Bisa apa? Nang ngene iki ra yo pengen ngene iki kowe iki ra mudeng kode keras ngene iki berarti pengen ngendang ket mongko le. Ra mberi kesempatan. Senajan to Piai Putri ya diberikan kesempatan setara. Engko bar iki, bareng nembang dhewe engko ngendang, ngendang no. Apa ada cukup seragen. Tak cekot untumu lho, Dek. Ngomong ae iso. Dimaki ya. Yuk. Buka celuk.
sampean nurut kata hati kaya Mbak Eka, iso nirokke. Nek ora nuruti kata hati kangelan. Nggih. Soale kendangane kuwi ning jero ati. Ning jero ati kalau rempelong. Banyak. Ben lucu. Saya niki ngaten. Lho manusia itu terdiri dari beberapa organ dalam lho. Apa iki? Lho nek ati tok ora ana rempelone, terus manusia mesti ora bakal iso urip. Ngono kuwi. Ora ana paru-paru. Golek nang karet loro tak nggucir lambene iki. Nek mendak Jadi manusia ini ning jero iki mesti ana sesuatu organ dalam sing berkesinambungan yang bisa menghidupkan manusia hidup ngaten lho Pak. Oh ngono. Pak PG. Anu Pak Ustadz matur nggih niki mang lebet ki dados guru KB napa RA Pak. Guru Wong aku muridé semaput kabeh. Guru KB aku ya iso. Tak asa. Piye? Pokoke 2 anak cukup. Wah. Kelompok bermain kok. Iki lho kelompok bermain bocah paut-paut kuwi kok. Lho kabeh gitu nek keluarga bencana. Guru KB utawa PAUD. Wah, anak paut. Heeh, dadi guru. Aku ya iso. Piye? Ya pokoknya harus napa niku belajar dengan bermain, ya belajar dengan senang hati. Wah. Jangan membebankan kepada anak sesuatu yang berat-berat. Namun belajarlah dengan cara yang senang. Wah. Ngono kuwi lah. Contohnya apa? Contohnya apa? Berhitung dengan bernyanyi. Yeah. 1 1 aku sayang ibu. 2 2 todito todito Hitung-hitung. Bacot kae tok tengane kok langsung terhipnotis karo bunyi-bunyian. Lah iki lho jenenge dia hatinya yang bersuara. Jadi begitu entuk apa sinyal langsung pengen gerak apa kuwi jenenge wis anu. Seniman iki ngono kuwi. Apa-apa dijogeti dadi. Ah diesel dionekke jogeti kok. Iya toh, Kak? Piye? Piye to nek jogeti diesel piye? Ora kok sing ngomong. Pak BG? Ora blender ah tak sing ngene. Bisa nih Mas bau tenan. Gitar blender. Nek blender wis lak ngombe kuwi ya. Blender. Ya. Blender. Piye? Iya. Lah ya blender. Iya joget. Ayo. Iya mang engko mau tak omongi ning mriki. Wah aku isin nang ngene. Dengar. Ben dipirsani Pak Ustadz Pak Ustadz. Sampeyan ngendang ya. Heeh, ya. Ngendang Cah isi ngendang kok ditolak. Kecil lho. Bisa cek alma matermu lho, tetep aja ndang. yo guru-guru de mamen lho. Jaga nama alma. Kok mamen piye, Pak? Mimin kok mamen. Angger de mamen muni ki mesti wah yo pisangku ku nek Ya ora, tunjukkan prestasi gimana orang tahu kemampuan nek ora tak ditampilkan lho. Ayo monggo beri kesempatan. Lah yo ngene. Pak Ustadz Alvarez beri kesempatan Aprimin saiki kamu diberikan kesempatan seluas-luasnya untuk berkreativitas. Ayo no, ayo ajar kendel. Ayo. Pendet peduk pleci wis. Ayo no, ayo no. Ayo nang edik kesempatan no. Ayo ngendang no. Ayo beri kesempatan yuk. Tepuk tangan. Nah. Masa Apa lagune? Kang nyanyi Sindan Alfalah. Oke. Kata. Ah, Mbak Menu. lagune Sini, Mbak ayat Manu. kursi. Lagu kok ayat kursi. Gajul. Bukane Pak Ustadz kowe. Lagu kok ayat kursi ki ayat suci. Kae lho sing anu lagu dangdut sing apa jenenge ya? Mas Enek BG surat-surate. Dalem. matur Mas niki sindanipun Alfalah wonten sekawan sekecanipun anu sareng-sareng Kor. kemawon. Oh ngaten, Nggih. monggo nggih. Parah. Nggih. Kor iki bebek Monggo Mbak Dewi, Mbak Lamseh, Mbak Nining. Dua-dua lirin mawon. Oh, nggih, dua-dua. Tenang mawon iki mayangno omahe dhewe kok. Sing penting mengki wancine ajeng subuh niku bar. Tenang mawon. Saiki panjenengan kali sinten Mbak Lamsih nggih kenging apa karo Nduk Dewi? Ayo. Ayo Bulik Dewi ae. Iya, Lagune apa Nduk Kak? Sesideman kemawon. Waduh sesideman. Lah iki cuaca niki nek ning Sragen rong metu siji deman marung gayeng niki. Wah ya ya. Nek ning Sragen mangsane ora ngerti ya, Pak. Menek aku merutuk iki. aja kemerutuk neh to Kak, kowe engko ning mburi neh lho. Saya hidup ning kamar mandi ping 5, akhir digoleki wayang ngadeg kok. Emang mangan apa to Kak? Mangan apa? Akhir wayang ngadeg kok ora ono digoleki. Mboten kok grogi. Terak ya wayahe. Tilik mburi barang. Nggih, nggih, tilik mburi. Nggih, Men adil nggih. Men adil. Ora mengarep tok mburi. Pinggir go liwat. Kene Nggih. Bulik Dewi. Monggo, Bu Dewi. Mbak Menu. Mbak Menu kagem niki. Sampun ta? Nah, pun muni. Nggih, kene. Nah, ayo sing apik. Luwe becik sumetono. Iki lagune Abah Syukron, tiyang sepuh Mas Angkor.
Nggih. Mertuane Bulik Dewi. Ya. Ora usah dites ogah. Golekan. Yo, kaya apa? Liyane anteng banget sing suruh dhewe kendang. Nek perlu kendange dibanteri pantek kemruwung kae. Iya, dadas. Luweh becek paten nonton tembang perpisahan Tangane iki cendhek ya iso nendang lho gimana. Piye, Nduk? Arep muni apa, Nduk? Pangapunten lho, Pak nggih. Heeh. Nek nepake kula muni diapunten nggih, Pak nggih. Ora apa-apa. Sugih pangapura aku. Nggih, pangapura. Heeh, tanganmu 2 senti kendangmu ya rapet men. Kunjuli saithik nyapa to, Pak. Tangan kula tangan kula kamu tangan cecek kene. Lho, disale Pak. Wah, oh disawer Pak Latif. Pak Latif kuwi. Iki ya Diterima Nduk Kang. Iki sing malih kula perkewe ngaten iki lho, padahal kok teng mriki niku ajeng pripun to? Bayar ngopo ajeng pripun? Niki tasih jomblo lho Mas Dalang. Pak Latif. Nggih, nggih. Lho ngene iki lho. Jomblo ya ngene iki. Pak Latif Joko, Eka ya cek perawan. Cocok. Oh, Latif Edian. Anu ditampa Pak Eka. Ditampa dhewe aja dilanturke. Lanturke bontot bablas iku. Nah. Iya. Lho iya. Iki bos ayam. Nggih, matur nuwun, Pak. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Pak Latif kalih bos anak. Bos ayam. Bos ayam, Mbak. Ini bos anak kok. Bos ayam. Bos ayam nggih. Jenenge bos ayam, Pak nggih. Pun ngedok mewiten. Loh. Adi sawre Bulik Dewi kan. Bulik duwi. Bu duwi to? Heeh. Wong bu duwi lho macet mriko. Napa nggih nggih, Bu? Jenengan sing ngawer kula. Loh, wah, jenengan ngapusi kula berarti. Mau to rek mbek kula pergi ajeng nyawoni kula. Waduh. Wes ngene iki ora nek dipercaya. Wes nek dipercaya belas. Lambe, Bu. Padahal mbek kula. Kapan ning ndi? Kula teng Sukoharjo. Tak moro tak sangonane ben kowe semangat. Saiki ndi bejalkane ning nyatane. Duh. Ayo ora ning nyatane aku udah. Wong padu. Saiki wis dielingno karo Pak Piye lho. Nganti ora tenanan aku wis ora iso percaya ngene-ngene. Oh, anu, Bulik Dewi mau ngomong dititipke Om Putut. Wah, mudah ayo ngene iki wis dalam enom bagus ngene sampe ora metu lho bener. Nah, ngene iki. Padahal kalau udah sonten iki nemoni kula. Kok nek sing apik ya, Kang. Nek ora mulih ate ora apik kok wis tak do tak samoni lho. Oh, nek mau teng mburi lho petukan kalih kula. Piye, piye? Nek nyindani
aku njaluk lagu Podang Kuning, lah padahal Podang Kuning mau nembe berarti kula cakke lah nek sampe ora disangoni aku wis ra iso percaya. Esuk pawane ngejak aku mau. Waduh. Boten kula purun, Pak. Pak Kanggo. Tutup ke Pak Tio, Pak Tio. Waduh. Ari apa kok? Yo karo perko gelem iki. Jan gedeng iki. Nek karo Pati apa ya wani kowe? Nek mau dioper karo kok ora cetha. Iki asline diblusukke ya, Kak. Halo Pak Tio. Tuh yo liwat ngendi ya, Pren? Junjung bantat. Enteng Dik. Halo, diparingi Pak Kang ae lho. Nah, halo. Lho. Pak Kanggo sing ngene iki. Wah, piye? Aku lho ora diware Pak Beke ora mudeng iki mang. Lah, Waduh wae sesuk wae mau tangene dicelengi ngono kuwi. Ya napa? Kanggo edian. Masa nggo tuku pembalut apa? Kentir to. Niku mboten kangge ngoten niku ditantoples. Oh, Pak BG. Nggih. Pak Tio jangan ngendikan. Pak Beke. Heeh. Nek kula nyuwun panjenengan. Oh, kowe ya ora iso dipercaya. Kowe iki asale tumbak cucukan. Wong Pak Tio aku krungu wong ora njaluk aku kok njaluk kowe karepmu piye? Kowe jenenge wong wedok ora cetha nek kaya ngono karepmu. Heh, arep ngopo kowe? Arep ngopo? Senengane kok. Nek emang wedok ngendi kan mungkin ngomong ki di luar ngen. Ya wis nang kok. Kula nyuwun jenengan nyuwun apa? Ah, yang ini iki lah ngene jalan. Piye? Bagus kondang niku aja paporet ning. Mana, Pak? Alah, ini dimangan sebentar. Piye? Kowe matur nuwun dikek iki sing akeh berkah ngono. Boten. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Nggih, kula eling mut-mut. Ngemut. Nanggap wong stresan iki. Ah, kuwi anu minangka sangumu bengi iki, Kang. Nggih, minangka menika. Kok minangka? Nah, nggih, jenengan tegel. Iya. Nggih, nyuwun pangapunten. Heeh. Kula ajeng nyuwun jenengan nyuwun pangestu kok leh senengane wis ngunek-ngunekno terus. Sapa? Jenengan Aku ngonekke apa karo kowe? ngunek. Aku kurang piye to karo kowe, he? Ora percaya kok jare lambeku tumbak tusukan iki jane kare kabeh kula nyuwun jenengan niku nyuwun pangapunten, nyuwun pangestu. Diundang nggih kula nyambut gawe niku lancar ngeten lho. Kok njaluk karo aku? Heh? Nyuwun pangestu nyuwun donga. Oh ya wis, tak Lah sida. kok sira sida, ya sida to ya. Lah jare Mas, njaluk sik pangestu tak pangestoni. Pangestu ki lho ora nganggo beyo apa ya iso ta? Oh, ngono. Pangestu aku beyo iki wis napa? Kowe ngomong sing cetha, dadi genahe kok wong iki tanggung jawabe, dadi kabeh iki jelas iki arep piye iki gampang ngono lho. Lah nggih ngeten niku. Iya. Monggo lanjut Podang Kuning. Lho. Kesideman. Sentet tenan. Sut. Wis, monggo. Yo. Nggih, matur nuwun. Lho, tambah terus to kandhane kok. Ini ora tak buka ora metu mau, Kak. Tak buka anu celengane rak terus mak bray ngono ta. Kak, kudune kowe iki nek tak ngono iki to, kudune iki matur nuwun malah kowe kudune ngeki aku ora ketang pira. Persenane iki 10% ngono, kowe banget tenan kasine, Kak. Kowe tak pikul ngene lho ya. Sak lah. Piye? Cilik iso milik sak. Ora milik. Lah aku kan wis ngandel-ngandel iki tak ngeki kabeh to. Pak Kangko metu 100 kowe iki mau purut kira Pak Latif ya metu kae. Pak Latif ku metu neh, kowe nek rayu nang metu neh. Wis sabar, mengko sesuk tak jelone anu pitike Pak Latif. Kok bagi-bagi lho ya. Tak bagi wis. Nah, aku Wis, kok iki. aku wis ra butuh amplop, mengko amplope memang beto jenengan pun. Lah isine? Isine nggo kula beto wantuk. Pinter kowe bakane copet. Ayo, terus ge. Rodok monggo. Oh, brodok. Wes. Brodok. Wani pren. Urip ana kota gedhe. Tong tong tak. Lah, tong. Delak. Apa
matur nuwun Mbak Eka. Getuget. Jos tenan. Nggih. Nggih niki pun lumati sampun. Lah sak menika sing rada nganggo irama dangdut. Kula nyuwun Mbak Nining karo piye? Kula nek utang mik dhewe mik akeh meneh. Oh. Titipi. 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 Nggih. Nggih. Menika sik Mbak Eka, aja sik Mbak. Dangdute ku sik iki Pak Diman Babin ngersake Kijing Miring sing nembang jenengan. Kijing miring. Nggih. Oh, nggih, kijing miring. Heeh. Kijing miring etan. Aku kuning dadi rebutan. Ngene iki. Oh, aduh. Kuningnya kok dadi rebutan. Oleh PD. Rebutan laler. Rebutan laler piye? Demamen, nanyane juga Demamen. Mamen. Di mamen. Wes ngakon aku ngendap. Mbok kowe iki mesti Jenenge wong sak-sake wae mimin kok mamen iku. wong tuwa mbak men leren-leren sik to kakak kowe iki sok Leren suya nek wayahe to. Kok ngrungokno aku. Lho, Dek. Sithene jero lho, Lek. Leren nenek wayahe. Engko lek wis nangkep ra yo leren. Aku Wayahe seneng sak- lho, Nduk, memberikan kesempatan kepadamu seluas-luasnya. Nggih, Yo. Dek. Nah, ya. Matur Kijing Miring. Nah, ditarake sik. Kula badhe nembangi Kijing Miring para rawuh ngono. Belum pun ngertos kok. Waduh. Ya jiret tenan iki. Malah emosi ae. Emosi aku tenan iki. Yo, Kijing Miring. Men dhewe. Karepmu Jolali. Pokoke metune angel kan swara kaya angil ngene kok metu. Napa nggih? Ketayangan kok metu lho angel iki. Napa nggih? Heeh. Tetapi kan tetep mendengar toh. Iya, ning kok jogetanmu kok ora manut tempone. Lho, jogatan sing ora umum terah yang ngene iki. Ngono. Dadi enten ketukan niku on, lah kula sing off. Kaya saklar on off. Duh mati. Entek batune. Ya, terus ya. Nah. Mikol suket dintolantul kangene banget Ganti mik. ora bisa kumpul. Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Sampun. Bae. Pun nggih. Nggih, pun. Wah, giliran monggo Demamen. Nuwun parudoyong mengkatampen momong anak monggo Demamen. Dalange iki sapa? Dalange kowe kok tukang perintah. Ngedan. Mboten. Nggih. Monggo Demamen.
Ya. Nggih, matur nuwun. Nggih, niki kangge gojekan nggih. Lana-lana. Wonten ingkang ngersakaken lagu kesayangan menika. Oh iya, saking Malik Klaten. Nggih, diatur nggih. Ayo Mbak Tika. Saking Mas Hartono KSFJ nggih nyuwun lagu. Untuk Pak Dan Ramil Pedan Eka Atmaja, semoga dapat dalang selalu laris dan manis sehat nggih. Ayo karo Mbak Nining yo. Nggih, menika dipun aturaken lagunipun kesayangan. Yo siap. Nyuwun suarane nggih Mas Bidat. Mengki Mbak Nining kenten mboten ana apa ya. Monggo Cok, dados.
Terima kasih lagunipun sampun dipunten kesayangan. Oh iya. Anggitan Bagong Group. Coba saiki Mbak Nining karo Mbak Lamsih. Yo, sun. Mbak Lamsih. Ne no no. Merak meni judule. Tak kandhani mermo. Iya aku. Ngerti aku zamane do ngandani aku. Sopo ngandani. Padake dalang goblok. Ngerti nek aku lali. Yo, kayak apa? Langsung di-play Mas Halwan. Halwan Keyboard Satria Senopati. Mas Bidet, Mas Halwan iki pasangan serasi, kaya nang kula nang WC. Wei Mas Mentek nggih, terima kasih kaya Magic Plus ya rawuh ae. Bojoku nek ngarani Mas Mentek iki Magicom. Mbak Dwi. Yo, diaturke. Yo. Siap. Sampun Mas Lawan? Sampun, Mas.
Iki aku duwe lagu anyar tuh tak launching ning kene. Ning aku butuh background ya. Background dancer ya to. Dadi lanang siji panut. Diduwati karo panut. Nah. Panut karo panut. Ya coba. Iki judule Tresno Suci. Oh. Sing panut asli lanang maksudnya iki ya lanang ning sing panut kae anu digandrung karo panut iki. Iyalah. Dadi kudu walik. Kene Nut. Ivan sini Nut. Nah, iki ya panut. Nah, iki. Gitu. Karek turu. Aku turu ning kono ya oleh lho. Nah, ngono lah. Kowe njuk digandrung apa gandrung Nut? Penake piye? Aku manut aku. Pilih digandrung mawon. Wis gandrung. Oh, masa wong lanang gandrung wong harga dirine gen enek. Modho. Harga pira rumangsaku? Kaya dibandrol. Hari ini bicara harga diri. Iki lek garap lagi ndengi karo Mas Alwan karo Mas Bidat. Tresno Suci. Ya. Jaipong. Ya. Nek kleru ya nyun pangampura wong jaragan sok nyaur sok ora. Iya Mas Alwan siap. Ayo bismillah. Dados. Nganti tekan sok kapan nggonku hananggang bronto marang sira wong ayu kembang pujaning kalbu esuk awan sore rasane pengen nyanding esem lan guyumu sajak kaya hang lilin ratapan jroning ati kaya sira nyedaki ngerepa jari tresna astana paing dodo tangismu tetawangan semelang pepisahan ndak seko pasuryanmu tentremno panggalihmu nyawang sorot ing netramu prasaja lair lan batinmu tan kakiwang pondho kelawan donya batinmu amung tansah ngerepa yan abot sanggane tak regem prasetyane sambunging tresna suci dinawa tekan pati aja nganti ngelarani kono uga ing kene sawergung sirah jalma Gusti mangsa purana tekan sokapan nggonku hanandang bronto marang sira wong ayu kembang pujaning kalbu esuk awan sore rasane pengen nyanding esem lan guyumu sajak kaya hang lilin ratapan jroning ati
kaya sira nyedaki rarapa jare tresna astana paing dada tangismu tetawangan semelang pepisahan tak seko pasuryanu tentremno panggalihmu yen nyawang sorot ing netramu prasaja lair lan batinmu tan kagiwang bondo klawan donya batinmu amung tansah ngrepa nadyan abot sanggane tak regem prasetyane sambunging tresna suci ginawa tekan pati jangan ngelarani kono uga ing kene sawergung sirajalma Gusti mangsa bara